enten 15 kakak niku nggih. Nggih. Oh, lembahe daleme pundi? Kula mriki. Oh. Iki buntu nggih, Mbah? Nggih. Mriki namung landingan. Oh, gitu nggih. Nonton teng YouTube kok. Oh, Desainnya nggih. apik. Yang memang 15 kakak nggih, Mbah? Nggih. Oh. Kali Mbah sinten? Yen Mbah asmane? Mas Supri. Oh, Mas Supri. Nggih. Oh, lihat. Berarti tidak pundi? Lajeng pados pakan. Oh, nggih. Memang aksesnya dalam mung niki tok nggih, Mbah? Oh, nggih. Oh, alah. Niki sing lajeng dicar jengwen. Oh, Bar godo yakne ketoke. niki niku nderek Anu kecamatanipun? kali Jambi. Oh, kali Jambi. Perbatasan kali Plupuh nggih, Mbah? Nggih. Oh, nggih. Siap. Matur Nggih. nuwun, Mbah. Nggih. Tak izin jalan-jalan nggih. Oh, nggih.